Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzikral anbiya wal awliya wal ulama was sholihin sababan linuzulir rahmah wa ja'ala jam'ana inda nasri maulidihim wa manakibihim wasilatan lihubutil barakah wastijabati da'awat. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah qutbil bidayah wan nihayah Syajaratil asli nuraniyah walam atil qabdatir rahmaniyah Sayyidina wa nabiyina wa qudwatina wa maulana Muhammad ibni Abdillah an-nabiyir rahmah al-habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah. Amma ba'd, hadratal izza'il qurama wal fudala sadatanal masyayikh wal ulama waz zu'ama a'azzakumullah. Ingkang estu kawula muliaken para alim, para kiai, asatid wa asatidat, wabil khusus panjenenganipun Sayyidina Romo Kiai Mas Mansur Tarsudi, ugi putranipun Gus Abud dan sekeluargi adamallahu baqa'ahum duhran lana wali jami'i sanatir awit tolabah. Tidak ketinggalan jajaran pengurus pondok pesantren Al-Islah Al-Falah Al-Falah dan segenap wali murid serta santriwan santriwati yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah wonten sonten menika kita saged muwajahah bertatap muka dalam rangka haflah tahtiman tasakuran akhir sanah. Meskipun wau dipun ngendikaken dening Romo Yai dalam suasana pandemi, tapi menurut saya cukup meriah. Mudah-mudahan susunan acara dari awal khatmul Quran, tahtimul Quran, qiraati sholawat, zikir dan seterusnya dados sababiyah turunipun rahmat wonten sonten menika. Sedaya ingkang gadah hajat mugi dipun kabul dening Allah. Wabil khusus pandemi mudah-mudahan cepat hilang saking bumi kita niki. Ingkang gadah lare tembun mawon wabil khusus wonten mriki dados lare soleh lan solihah. Sing amine kenceng mugi-mugi utange lunas. Semangat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kenapa lari kula panjenengan tidak cukup hanya sekolah saja? Kenapa harus belajar di pesantren? Kenapa harus belajar ilmu agama? Karena ibadah itu beda dengan maksiat. Ibadah niku beda kalih maksiat. Nyun sewu Romo Yai niki kula kalih para wali murid mawon nah. Nggih. Beda kalih maksiat Bu nggih. Nah, contoh wonten tiyang nginum ciu. Maksiat boten? Maksiat nggih. Begitu dia minum arak niku langsung sah boten? Begitu arake diinum niku langsung sah betul. Sah maksiate, qabul dosane. Nate mireng Rama Yai nerangke, oh kayak ngombene arak ora sah mergo urung maca bismillah. Wonten mboten?
Berarti begitu nglampahi maksiat langsung sah. Nah, nek ibadah sami boten. Jadi malaikat sing tukang nulisi dosa, malaikat atid, nggih. Nah, niku malaikat sing gampangan, murah. Sing nulisi ganjaran malaikat raqib. Mesti sampean senenge malaikat raqib nggih boten. Padahal sing murah malaikat atid. Sebab untuk meneliti maksiat tidak harus tertil. Oh, kayak nang kono siapa kayak tumbas judi online. Itu malaikat atid sing kadoan terus peruh. Wis sah. Gitu Pak betul. Nah, berbeda malaikat raqib. Ya umpamanya ibu-ibu ya, sholat jamaah asar. Panjenengan sholat jamaah asar masuk ke sebuah masjid, nderek sholat jamaah langsung sah betul. Hah? Malaikat raqib langsung tulis Sumiyati sah sholat asar. Oke. Bawon sah sholat asar langsung betul Bu. Boten. Malaikat raqib itu malaikat yang telitinya melebihi KPK. Contoh, ketika panjenengan masuk kemudian mau sholat, malaikat teliti riyin. Wudune mun bener napa dereng? Kalau wudunya tidak sah, sholatnya sah betul. Hah? Sholatnya sah betul? Betul? Sah. Yang kedua, kalau pakaian yang dipakai tidak nutupi aurat sah betul. Ben ngerti batasnya aurat kedah ngaos atau ngaji. Sing ketiga, kedah suci pakaiane, kedah suci tempatnya, juga suci tiangi. Gila betul. Kira-kira hari boten suci sah betul. Duh, makanya malaikat raqib itu tidak sembarangan, diteliti kabeh niku. Orang per orang. Kira-kira lamun beli ngaji, beli ngaos, saged ngertos boten bab sesucen. Kula paringi contoh. Biasanya ten mriki musala masjid wonten karpete nggih. Mungkin pandemi kecuali. Niki ten mriki karpet masjid, karpet langgar musala. Niki asate ora jawab khusus wali murid. Kula tak tanglet. Nek ten mriki nyucinya berapa tahun sekali? Hah? Setahun pisan nggih. Nah, kira-kira setahun tidak dicuci, direndam di air 1 jam niku rendamane, kumkumane kalih kopi rembuti. Ireng karpet. Najis mboten? Najis mboten? Mas Ati terus jawab. Niki khusus wali murid. Najis Bu nggih? Najis nggih? Bisane najis. Asale kotor. Berarti setiap yang kotor pasti najis. Setuju mboten? Setuju nggih? Setuju nggih? Baju kula putih. Umpami kula minum kopi terus tumplek kotor mboten? Najis mboten? Jare mau najis. Primen sih wong. Hah? Jare setiap sing kotor pasti najis. Dening kopi mboten najis, kotor beli. Ayo, angel apa ora? Angel mboten? Kula yakin jenengan mau nate mireng, cuman ngajine wis tua, nggih mboten? Begitu ngaji, nggih diulang oleh Pak Kiai Mansur, kilingan. Wangsul saka griya kilingane bawang merah regane pira? Lombok karo beras regane pira? Nggih napa mboten? Nah, tapi sing penting ngaji. Lah makanya kalau yang belajar anak-anak kita masih bersih. Dereng mikir beras, dereng mikir rokok, dereng mikir regane brambang, nggih.
sehingga mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang manfaat. Niku sepindah nggih. Kalau paringi soal malih nomor kalih, maka kalau jawab. Brebes niki pilkada berapa bulan begini? Pilkada terakhir berapa bulan? Setengah tahun gitu. Kemarin derek pilkada serentak betul. Oh betul. Kalau pilek 2 tahun gitu. Umpamane ngeten mawon umpamane. Suamine jenengan jadi tim sukses pilkades. Ternyata yang didukung jadi. Begitu dados diparingi napa niki kenang-kenangan baju koko, saking senenge ora dikumbah setengah tahun, diagem terus dinggo terus, wonten walimah dinggo, wonten manakipan dinggo, wonten tawajuhan dinggo selama setengah tahun. Candelke dinggo maneh, candelke dinggo maneh, genep setengah tahun. Mampu mboten Bu? Mampu mboten? Kotor mboten? Najis mboten? Najis nggih. Nah, bisane najis kenapa? Ayo, bisane najis kenapa? Bisane najis kotor. Bisane kotor angel guys. Ayo, bisane kotor sebab kena keringet, dipakai terus nggih. Sing ngagem sinten wau? Suami nggih. Kesimpulannya baju itu najis karena kotor, karena kena keringetnya suami. Berarti Pak, keringetnya wong lanang najis. Rumoke Pak, sing ngomong ibu-ibu Pak. Untung yang orang ibu wong kene. Tuh, angel mboten ngaji? Angel mboten? Angel nggih. Dan iki nggih, modal kula jenengan niki, lari-lari kula jenengan. Sementara mulang lari-lari niku kudu kewajibane Pak Kiai Mansur. Sanes kewajibane Gus Abud. Niku kewajiban kula jenengan sebagai tiang sepah. Keri-keri apa maneh pulang wong awake dhewe ora ngerti gitu apa mboten? Lho niki. Mun nggih. Maka kula jawab. Pertanyaan ketiga, Ramadan. Mun biasa puasa nggih. Nah, kula tanglet. Umpamane ana manten anyar atau manten lawas. Niki 18 tahun ke atas. 18 tahun ke bawah wis menawa dolanan ora usah pikir ora apa-apa. Ana manten anyar atau manten lawas. Malam itu melakukan mantenan. Sudah dipersiapkan dari maghrib. Nggih, minum jamu kuat macam-macam. Malamnya melakukan malam pengantenan. Saking kebelete urung sholat isya. Atau sholat isya atau sholat tarawih, setelah 2 jam baru selesai, kecapean ketiduran Pak, keturun, tangi-tangi jam 10 esok, niku puasane sah betul. Dereng adus jinabat, dereng sholat tarawih, dereng sahur, dereng subuhan. Ayo, puasane sah betul. Bisa nih boten? Ayo bisa nih boten? Dereng adus, ya karya adus Pak. Ayo kenapa? Lu dilakoni puluhan tahun ternyata dereng apa? Ayo, umpama wis niat dereng adus, dereng sholat subuh, dereng sahur, boten terawih, wau nembe sholat isya tok,
Sah mboten? Terus umpami mboten sah, hari itu puasanya nggak sah umpami, yang dilakukan apa? Ora sah be kok nyumpan sarapan bae lah. Gawe kopi umpamane. Ngeten apa mboten? Tuh niki lah nggih. Ibadah butuh ilmu nggih. Nah, kula jawab niki setunggal-setunggal. Niku wau puasa Bu nggih, asal sampun niat puasane sah. Nggih, asal sampun niat. Lah Pak Kiai kan dereng adus Pak Kiai. Ya wis adus. Aduse primen ya adus jinabat kok primen masa kudu didusi. Nggih. Nah, lah terus nih umpama adus jinabat umpama niki ora sengaja minum banyu sah mboten? Nah, nek ora sengaja apa maning minum banyu mangan sego sak ceting sak bakul sah. Nah, mulane mangke kondur king mriki niki ampun bubar riyen nggih. Wau terus Gus Sabut wonten acara sampai selesai. Niki wau Pak Kiai Mansur matur kalih kula. Mangke di akhir acara jenengan badhe diparingi ijazah. Ijazah mangke wulan poso ben kelalenan. Mboten biyen-biyen. Nah, nek ulan poso kelalen umpamane nggih jam 09.00 esuk mangan sego, mangan sate, nginum kelalen Bu, sah mboten? Sah. Tapi aja kelalen aja nggih. Nah, makanya nyuwun ijazah ben kelalenan. Lah terus umpama mun niat nggih berarti puasane sah. Traweh niku wajib napa sunah? Dan mriki traweh pinten? Pinten rakaat? Selikur apa wolu? Traweh selikur apa telulikur? Telulikur nggih. Traweh telulikur. Terus sholat witire pirang rakaat? Telu tambah telulikur berarti 26 rakaat. Madhabe Imam sopo maneh? Traweh kalih dosa rakaat, witire telu. Nate mireng wonten sing traweh 8? Di luar sana nate mireng mboten? Nate mireng nggih? Nah, antara 8 kalih 20 sing bener pundi? Bener kabeh nggih? Estu bener kabeh nggih? Ah, mangke usul kali Pak Kiai Mansur, mriki trawahe 8 bae wong bener kabeh. Ampun ngeten nah, nggih. Nah niki sekedap malih badhe wonten traweh malam insyaallah malam Selasa mulai. Insyaallah nggih. Nah, jenengan pelajari kenapa Imam Syafi'i madhab kita kok sholat traweh 20 rakaat. Tapi tidak usah nyalah-nyalahkan sing 8 lho ngeten. Diyakini sing bener sing 20, tapi ora usah nyalah-nyalahke sing 8. Umpami gadah rencang atau sedulur kok traweh 8 rakaat sampean matur, yuk nyongke wong NU nggih, nyong santri Al-Falah, nyong derek Tijaniyah, kula madhabe Syafi'i, kula trawehe 20 rakaat, kula yakin sing bener 20 rakaat. Nah, matur kali sing 8 wau, tapi kula dongane mugi-mugi sing bener jenengan. Dadi salat 20 rakaat, dongane mugi-mugi sing bener sing 8. Seneng mboten sing diomongi? Sing 8 seneng mboten? Seneng. Kan alasannya kenapa? Sebab nanti kalau di akhirat yang bener 8, kula gawane 20 berarti sing wonten susuke. Alhamdulillah. Lah sampeyan sing tarawih 8 nek sing bener 20 sampeyan arep nambal saking pundi? Dan akhirat sudah tidak ada sholat. Paham nggih? Nah, Bun, sing nomor ngau pertanyaan
berarti puasane sah nggih. Oh, puasane sah. Terus subuhane pripun jam 10? Wau kan dari sholat subuh tangi-tangi jam 10 setelah adus jinabah kemudian sholat subuh. Sholat subuh napa mboten? Jam 10 awan masih bolehkah sholat subuh? Apa ra usah bae kelewat? Hah? Ayo. Tetap sholat subuh, niatnya dirubah. Usolli fardhus subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati kawanan lillahi. Aja dipraktekna guyon. Qadhaan lillahi asmane qadha. Paham nggih? Nek umpami dereng niat wau dalu berarti puasane mboten sah. Nek puasane mboten sah tetep wujubul imsak, tetep wajib kaya wong puasa, ora nginum, ora mangan sampai dugi maghrib, tapi dihitung puasane mboten sah. Paham nggih? Namun wau baju gimana? Klambi sing dienggo bojone jenengan pripun? Selagi suamine jenengan yakin klambine ora kenang najis ainiyah, najis sing ketinggal mripat, maka hukumnya tetap suci walaupun tapi aja dipraktekkan. Kelambi 3 minggu lah disuci. Nggih, karpet sami. Karpet setahun 2 tahun nggak dicuci, jamaah musolanya yakin tidak kena najis ainiyah, tetap hukumnya suci walaupun kotor. Nek dipraktekkan berarti sak musola pilek masal. Lah pripun irunge ngambung karpet mambu kuat, berarti pilek masal. Nah, sampun nggih, kita lanjut lagi. Klambine wis suci, pakaiane wis suci. Wis nutupi aurat, syarat rukunipun bener, berarti salate sah. Sah nggih? Mesti diterima mboten? Ayo, mesti diterima mboten? Saya sholat, wudhu saya bener, syarat rukun saya bener, tapi karpet yang saya pakai niki hasil menang togel. Sah betul sholat kula? Ah? Saya dapat sajadah diparingi rencang niku matur Gus, kula niki nembe menang togel untuk 2 juta, niki tak tumbaske sajadah Turki harganya 500.000. Kula seneng padahal duit togel niku. Tak di sholat sajadahnya suci, semua selesai semua, sah betul. Ayo, sah betul Bu? Sholate tetap sah kalau sesuai syarat rukunipun, tapi pasti betul diterima sebab sajadahnya berasal dari uang haram. Angel napa betul ibadah? Angel betul. Niki isi serampangan mawon derek kok ditakoni dalile, wah repot malih. Nggih. Estu nek boten pondok ora bakal paham. Nggih. Pun nggih. Nah, yang ketiga. Terus ngeten, jenengan mangke umpami iki nggih, umpami diamini nggih. Umpami malam Lailatul Qadar saged ten Mekah. Amin mboten? Ah ora niat. Ki didongake sae saged ten Mekah umroh. Lailatul Qadar ten Mekah. Nggih. Sholat di Mekah malamnya Lailatul Qadar, imame langsung kanjeng Nabi, Allahumma sholli ala Muhammad. Umpama nah kula wong lanang, kula sholat melu jamaah malam Lailatul Qadar, imame kanjeng Nabi, baju saya putih, kopiah saya putih, sarung saya putih, sorbannya putih, sunah sedaya kula pakai, wis persis kaya pocong. Mau ora dipacok dok.
senajan Lailatul Qadar, senajan di Mekah, senajan imame Kanjeng Nabi, nek baju saya niki nyucinya boten bener, masih mutanajis, tetep sholatnya boten sah. Lho maksudnya ngeten. Nggih. Nah, berarti penting sekali niku. Nggih, ngerti syarat rukune ibadah. Paham nggih? Yang terakhir, wow diceritakan kali Gus Abud. Nggih. Kula kali panjenengan nyekolahno anak, nitipke anak di pesantren tujuannya apa? Bocahe ben dadi bocah soleh lan soleha. Tadi diceritakan imam kita, Imam Syafi'i radhiyallahu an, niku dereng usia 10 tahun sudah hafal Quran. Baru umur wonten sing menceritakan 12 tahun, wonten ceritakan 10 tahun sudah hafal kitab Muwatta. Beliau wafat usianya 54 tapi jadi imam madhab. Jadi jenengan sekedap malih sholat asar, jenengan kenal Imam Syafi'i boten? Boten nggih? Jenengan sholat dhewe sholat asar niku Imam Syafi'i untuk ganjaran. Jenengan sholat maghrib Imam Syafi'i untuk ganjaran. Jadi wong sing derek madhab Syafi'i ketika melakukan kebaikan Imam Syafi'i angsal ganjaran. Nek Imam Syafi'i ini angsal ganjaran, wong tuane angsal boten? Angsal apa boten? Kira-kira Pak Jokowi jadi presiden, wong tuane mulia boten? Ibune Pak Jokowi, bapaknya Pak Jokowi kalau masih hidup, kira-kira masuk istana negara protokoler apa boten? Bisa pakai mobil presiden boten? Saged wong asing jadi presiden anaknya. Kira-kira pengen boten dua anak ke Imam Syafi'i? Pengen boten? Imam Syafi'i ini menjadi ulama besar, anak yang berkali lipat solehnya. Niku bapak nih Imam Syafi'i lan ibu nih Imam Syafi'i tiba-tiba dapat anugerah dari Allah Ta'ala nopo gadah proses. Niki sing mau kula ceritakan. Nah, abai Imam Syafi'i itu asmane Idris. Imam Syafi'i Muhammad bin Idris bin Uthman bin Syafiq bin Sa'ib bin Abdul Yazid bin Hashim bin Muthalib bin Abdul Manaf. Niku nasabe Imam Syafi'i. Nah, Idris niki terbocah nom umur 20 tahun, ganteng luar biasa, tapi wirai Bu, soleh alim wirai niku nopo? Sing halal mawon ora gelem kata-kata, napa meneh subhat, napa meneh haram. Suatu saat Idris niki sik poso sunnah melampah ten pinggir lepen, pinggir kali. Dadak maghrib. Begitu maghrib Idris niki sumerep buah delima hanyut. Dipendet, dipaem, nggih takjil dibuka. Begitu angsal sepalih Idris kilingan, subhanallah niki delimane sinten? Padahal cara fikih halal niku wong ten kali kok hanyut. Tapi piyambake tiyang wirai, hati-hati. Setelah dicari ternyata buah delima niki gadhanipun Habib. Seorang Habib yang luar biasa. Nggih. Seorang Habib yang luar biasa. Ibarat sekarang Habib Lutfi. Asmane Habib Abdullah Al-Mahdi bin Hasanil Muthanna bin Sayyidina Hasan Sibti bin Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau kakek moyangnya Syekh Abdul Qadir Jilani, kakek moyangnya Imam Abu Hasan Asyadili, kakek moyangnya Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli ingkang nyusun kitab Dalailul Khairat. Nah, matur kalih Habib Abdullah, singkat cerita matur nyuwun halale delima sing wau dipangan. Nah, kemudian Idris ini disidang oleh Habib Abdullah, ditanya nasabnya dari mana, siapa dan sebagainya. Ternyata datang untuk minta halal. Habib Abdullah ingin ngerjain, iseng-iseng ingin ngerjain. Idris, iki delima sing tak sayang, dan ini buah pertama.
wis kadung mak pangan, aku gelo banget. Wis saiki ngene wae Idris, nggo nambani geloku, kowe gelem ora kerja karo aku 5 tahun ora tak bayar. Kira-kira Idris Jatirokeh wonten sing purun mboten? Nek purun ngacung derek kula. Niku umpama kula sing dadi Idris, delimone tak cekel, tak popokke raine, Pak. Oh Habib edan. Lho jenengan bayangkan trimo separo nggih nebus halal, kon kerja 5 tahun gak dibayar. Subhanallah, nggih. Lah, Idris perang batin nih. Antara ilmu, nggih, antara ilmu kali nafsu nih. Dari nafsu nih wis lah Idris halal-halal, kowe ngurusi Habib edan percuma. 5 tahun Idris bayangkan. Nek kowe merantau ning Jakarta mulih kowe iso tuku senia kredit po. Ajar ilmune Idris kowe wis ketemu sing duwe. Nek sing duwe niki atine mboten terima gelo dadi sababiyah subhatnya apalagi haram, mana bata minal haram fannaru aulabi. Mangke barang haram niki nang kiamat bisa nyeret ke api neraka. Kalau jadi darah ten awak ndonga-ndonga ning mboten mandi. Nek jadi anak-anaknya dibentuk anak soleh solihah sulit gini mboten. Perang batin akhirnya menang imane, Pak, menang ilmune. Ya wis kula gelem kerja 5 tahun. Singkat cerita setelah kerja 5 tahun Idris sowan malih. Bib iki sudah 5 tahun, Bib. Habib Abdullah kaget, wong kok kuat temen. Habib Abdullah mikir nih, kalau paling-paling wong lanang duwe mobil Avanza senajan kredit Jatirokeh kathah. Kalau paling-paling bisa beli PCX kathah. Tapi sing santri kaya Idris niki usianya baru 25 tahun. Nasabnya jelas meskipun orang duwe apa-apa, tapi betul-betul mampu menjaga muruah yang luar biasa. Niki yang jarang. Habib Abdullah berubah pikiran, tak tes sekali lagi nek gelem tak apek mantu. Ditakoni wis anu Idris, aku berubah pikiran, syarat satu lagi. Syaratnya apa? Kowe gelem ora dadi mantuku, ngintuki anakku. Tapi anakku picek, anakku budek, anakku pincang, anakku tekor tidak ada tangannya. Idris cekelan sirah, Bu. Waduh, aku arep dikawin karo waluh bokor. Kira-kira kalau Idris Jatirokeh purun betul nih. Oh niku ora Idris Jatirokeh, ora Idris Pekalongan, insyaallah ora gelem nih. Nggih, nafsune ngomong, Idris, wit awal aku wis ngomong, iki Habib kentir. Lu sampean wis 5 tahun wis bar ora usah ngurusi Habib. Sampean bocah lanang ganteng umur selawe, sampean biyen sunate nyembelih sapi 5, mosok arep entuk walu bokor. Nah, cari ilmu nih, Bu, cari ilmu nih. Idris tanggung, Idris wis 5 tahun. Wis waluh bokor ora apa-apa wis lah. Mengko nang kuburan nang alam barzah nang akhirat oleh bidadari. Cari setane yo nek mlebu swarga lah nek ora. Wah, akhirnya perang menang imane. Ya wis, Bib, kula purun kawin kali putri jenengan. Wau kula ceritakan nggih, Habib Abdullah niki ulama besar. Maka menggelar acara manten yang luar biasa, Maulid Akbar. Setelah Maulid selesai, akad nikah. Ba'dane akad nikah, Idris digiring masuk ke kamar pengantin. Begitu sampai di depan kamar, tirainya dibuka, sumerep pengantin putri yang ada di dalam kamar. Idris kaget ngungkuli werkuni lanang. Melayu Idris. Kira-kira dan mriki umpama Gus Abud nikah. Umpama niku umpama nggih, Mbak Ki Mansur tamune kathah. Walimah melayu niku geger mboten kira-kira. Lho niki sami geger. Akhirnya dicekel karo Habib Abdullah. Nah,
Terus kowe ngapain melayu-melayu kok ngisin-ngisin nak ketamu kathah. Idris ngundang Habib Abdullah, akhirnya Abah kan sudah jadi mertua. Apunten Mbah, wau menawi keliru kamar primen ora menawi sing nang jero kamar niku sanes istri kula. Bener kayak bojomu, kayak anakku Fatimah. Jebule apa Bu? Begitu masuk kamar, Idris ini kaget. Yang di dalam kamar niku seorang wanita yang cantiknya luar biasa. Sing wau dikatakan picek budek niku ternyata cantiknya luar biasa. Bagaimana tidak cantik? Beliau namanya Fatimah binti Abdullah Al-Mahdi bin Hasan Al-Muthanna bin Sayyidina Hasan As-Sibti bin Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Kanjeng Nabi ahsanan nasi khuluqan wa khalqan, sak bagus-bagusnya makhluk niku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asbahu man bi Rasulillah, wong sing paling mirip kali Kanjeng Nabi Sayyidatuna Fatimatuz Zahra, Sayyidah Fatimah. Tepang boten kali Fatimah? Tepang boten? Li khamsatun utfi biha harul wabda'il hatima al-mus wal murtada wabna ma wa Fatimah ya Rabbi bil. Sayyidah Fatimah niku julukane Hauraul Adami, bidadari anak Adam. Kenapa disebut bidadari anak Adam? Li'annaha lam tahid wa lam tanfus, ora tau khet ora tau nifas Pak. Kados keterangan tentang kitab Nurul Dolam. Keringete Sayyidah Fatimah baunya wangi. Coba keringete kula jenengan wonten sing wangi mboten? Warathatan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Besok teng swarga ratu ni jenengan sanes Julia Perez. Ratu ni jenengan sinten? Sayyidah Fatimah, Sayyidatun Nisa'i Ahlil Jannah Fatimatuz Zahra. Nggih. Lho niku makane sing sering maos mauli khamsatun niku nggih. Kejaba nggih ngilangi balak, tawasul biar awake dhewe secara ruhaniyah dekat kali Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu taala anha. Sayyidah Fatimah mangke gadah putra Hasan kali Husain. Kalau Sayyidina Hasan mirip kali Kanjeng Nabi dari mulai sirah sampai di dada. Sayyidina Husain dada menghadap. Hasan gadah putra mirip plek kali abai, disebut Hasanil Muthanna. Hasan al-Muthanna gadah putra Abdullah Al-Mahdi, disebut Al-Mahdi karena niku sayyid pertama di muka bumi yang lahir dari bapak dan ibu Sayyid dan Syarifah, disebut Al-Mahdi, sayyid yang murni. Jangan bayangkan bagaimana putrinya Sayyid Abdullah yo ayune luar biasa nggih. Sing hebat ngeten. Idris niki kerja ten kebonnya Habib Abdullah 5 tahun kok bisa dereng nanti sumar putri ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi lakinya pemuda yang luar biasa mendapatkan perempuan pingitan yang betul-betul dipingit sama abahnya. Ternyata abai matur anu Idris bojomu picek maksude mripate niku ora tau weruh Noah Peter Pan. Kupinge ora tau krungu glendengi, ora tau krungu nyanyian. Tutuke, cangkeme, mulutnya bisu. Beliau tidak pernah mengucapkan apapun, menggunjing orang. Tiap hari gaweane ngaji leres Quran, langsung ngaji kali abai Sayyid Abdullah. Panjenengan bayangkan perempuannya seperti itu, lakinya Syekh Idris kados wau. Daud dadi setunggal metune Imam Syafi'i, pantes napa boten? Pernah boten kula jenengan ndongake lari? Ah niki lari kula ten pondok sekali-kali kalau malam Jumat kula tak tahajudan ndongake larine ben angsal ilmu manfaat nate boten?
Nate boten tiap ba'da sholat kula tak kirim Fatihah minimal 11 kali kangge lari kula bing ansal ilmu manfaat, nate boten. Kula tak dongake mugi-mugi Pak Kiai Mansur gurune lari kula ya guru kula mugi-mugi panjang umur, nate boten. Nate boten dongake mugi-mugi Gus Abud lan para asatid mriki diparingi wilujeng nggih. Diparingi sehat, diparingi barokah padang pikir tulil umur, nate boten. Nek pingin duwe lari soleh solihah kudu telaten kaya wau. Nate boten ketika kundur ditakoni, "Le, kowe mondok nang kono kelas pira?" "Oh, kelas 3, wis ngaji Fathul Qorib apa dereng?" "Sampun Mi, coba Bapak pingin weruh salatmu kaya apa?" Setelah bener-bener, padahal kita ini wong tuane wong bodoh, kita gayane kayak gue. Nah, setelah ngerti diwalik, saiki nganu le ya, wis ngerti ngaji takrib, bapak karo ibu arep salat sak rakaat wae. Coba disemak wis sah napa dereng. Insyaallah kalau di sini sudah ora usah Fathul Qorib lah. Safinah kalau bener-bener ngerti niku mun saged sah batal halal haram saged. Nah, nanti yang terakhir sak samuni ngerti niku, yang terakhir belajar noto hati. Setelah sholatnya diterima sah, ibadahnya sah, ben diterima dening Gusti Allah. Nek pun diterima ben utuh. Nah, terus pundi? Bagaimana belajar suluk nggih? Suluk niku napa? Penyakit hati apa malih? Iri, hasud, riya, ujub, gitu apa betul? Piye carane ngatasi niku? Dan duwe guru muttasil bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai terakhir penutup, nggih, bejo kula panjenengan urip teng tanah Jawi cedhak kali para ulama, para kiai, nggih, ngeten. Lari jenengan ngaos ten mriki. Jelas nggih? Jenengan derek torikoh kali Romo Yai, jelas tuh betul. Nah, berarti nek derek torikoh berarti jenengan putra ruhaniyai guru mursidipun. Lari jenengan ngaos ten mriki besok nang akhirat nek takoni malaikat gampang. Nang Qasim, kowe kok salate kagem kunut? Kowe kok sholati 20 rakaat tarawih, kamu kok melu thariqah, kok wonten doa pada sholat dan sebagainya. Nah, lari ini jenengan jawab, nggih, kula ngaos, kula diwulang, dicontoni sholat jamaah kali kiai kula. Kitab kula asmane niki mulai Safinah maka dugi Fathul Muin, dugi Anu Tolibin. Kula derek Pak Kiai Abud, kula derek Pak Kiai Mansur, jelas napa betul? Nggih, pun selesai. Mangke sing bisidak Pak Yai ini. Lho ngeten. Lho tapi santri temenan apa ora? Nggih. Maka Kiai ini disidak. Kalau santrinya ada 5.000, jenengan bayangkan betapa repotnya beliau. Oh, jenengan aja iri karo Kiai, repot. Kula banyaknya Habib Lutfi, santrine kados ngeten. Ustaz Soleh bahasa lama. Santrine bayat kok kathah pirang-pirang. Lho mangke di sana repot. Nah, tapi ngeten. Ketika Pak Kiai ini disidang kali malaikat, Gus Abud disidang kali malaikat, para kiai disidang, beliau jawab, sing kula wulangke ten mriki niki kula mboten ngarang, mboten belajar dari Google, saking yai kula. Nggih, umpamane wong Gus Abud cerita, nggih. Ngaos kali Pak Kiai Dikron, ngaos ten sarang. Oh, berarti Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun saking sinten, saking ramane Mbah Ki Zubair, ugi saking Mbah Ki Mahrus Lirboyo. Mbah Ki Mahrus saking sinten, Mbah Karim Lirboyo. Mbah Karim saking sinten, Hadratus Syekh Kiai Hasyim As'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kiai Hasyim saking sinten, Syekh Mahfud Termas. Syekh Mahfud saking sinten, Sayyid Abu Bakar Satok yang nyusun kitab I'anatul Talibin. Sayyid Abu Bakar saking Sayyid Ahmad bin Zaidi Dahlan. Ahmad bin Zaidi Dahlan saking sinten, Ibrahim Al-Dazuki, dari Ibrahim Al-Baijuri, dari Imam Sanusi, okay, sampai tekan Imam Al-Haramain, sampai tekan Imam Ghazali, sampai tugi Imam As'ari. Kenal boten Imam As'ari?
Tepang boten? Allah wujud kidam bako mukhaf qiyamuhu binafsihi wahdat qudrat iradat sama kalam qadirat aliman sami'an basiran mutaka. Niku arane apa? Sifat wajib kagem Gusti Allah sing disebut aqaid 50 aqaid homsi niku sing nyusun Imam Asy'ari wau kula sebutke nggih Abu Hasan Al Asy'ari kangge ngenal Gusti Allah disebut akidah Ahlus Sunnah wal Imam Asy'ari duwe guru Imam Abu Zakaria As-Saji. Abu Zakaria As-Saji duwe guru Rabi' Al-Muradi, kada guru Imam Ibrahim Al-Buzani, kada guru Imam Muhammad bin Idris As-Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i duwe guru Imam Maliki, Maliki duwe guru Imam Nafi', gadah guru Abdullah bin Umar, gadah guru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad duwe guru malaikat Jibril, Jibril saking Gusti Allah. Hadhihi silsilatud dhahab, inilah silsilah mata rantai emas nggih li jam'iyatin Nahdlatul Ulama, kangge Jam'iyah Nahdlatul Ulama, pondok pesantren yang ada di bawah naungan Jam'iyah Nahdlatul Ulama semua mempunyai mata rantai sanad sambung menyambung duwi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan pasti tidak akan pernah di sini diajarkan carane gawe bom karo ngamuk gitu mboten, karena itu tidak ada ajaran dari guru-guru kita. Yang ada apa? Ya sing wonten napa? Indonesia biladi anta unwanul fakhama kullu mayyatika yauman lam yalqa khimama. Nggih. Syair napa? Jahlal waton. Sing damel sinten? Mbah Ki Wahab Hasbullah 1934. Belum ada negara yang bernama Indonesia. Ki Wahab sudah mengatakan Indonesia biladi anta unwanul fakhama kullu mayyatika yauman lam yalqa qimama. Itu kenapa santri NU, Banser, Ansor tidak ada yang mau merusak negara, dengan tegas mengatakan NKRI harga mati, karena NKRI harga mati punya sanad dari para kiai-kiai kita. Inilah ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah di Jam'iyah Nahdlatul Ulama yang juga diajarkan atau pokok ajaran dan pondok pesantren Al-Falah mriki. Mungkin niku yang saged kula sampaikan. Nyuwun kungi pamunten kang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.